Anakku Joko melarat. Kleru. Joko budaya Jawa. Terus nganane tekan Mas. Ku ape iki pokoke intine. 1 ditambah 1 berapa? 2. Min 5. Artikulasi tidak jelas. Ora dolan ora kirim iki lho gambarmu. Walik. Kudino. Sumeblak sorote Hyang Pratangga Pati ana dalang minangka Gusti wenang murba ora wenang kapurba. Pada malam hari ini Guyon Maton akan membawakan cerita cinta lokasi. Tanpa capo nggih ngacariyosaken wonten ing salah sawijining sendang. Yen jaman biyen sendang, yen jaman saiki kolam renang. Wonten para putri Widawati, Widasari, Widaningsih, Widaningrum ingkang kadherekaken dening Biyung Emban. Sami jejamas wonten ing salah sawijining sendang ya ana ing kolam renang. Lah ing ngriku para putri, para Widasari, Widaningsih lan liya-liyane sami suka pari suka. Iya, apa lah doan? Aku iki mau gawe pon. Iki sampean gawe apa? ya aku gawe apa yo? Gawe bedak sing FIFA ke lho. Dewe murah dewe. Ora apa-apa. Bedo mari borok lek adus. Yo kok sik to tak si blonden utahe lho Mbak. Ayo sisih kono yo. Ayo ready kabeh yo. Rasa iki kok banyune adem merah. Oh to yo. Seger ta ya Allah seger. Apa golek iwak. Lah aku yo pengen melu lho Mbak Yu. Saiki diceki aksesorisnya dhewe-dhewe yo. Wis aku wis Loh, Mbak Yu, kalungku kok ilang yo? Nanti ya, dan mau tak telepono lho Mbak Yu. digolek ayo coba lek iki golek sampai seneni romo kabeh kenek kok. Iki soalé wis yo wis surup lho Dek, iki dadi anu kudune wis mulai mengko digoleki romo yo Mbak yo. Aku lek sampe gak temu ditinggal ae. Lho kingko temu apa ora? Nang digoleki. Ora temu lho Mbak Yu. Goleki apa? Kalunge ilang. Piye iki jane kalunge diilang nek iki lho. Piyong Bang. Ku lali Kalungku kalunge ilang, mbok gadekne. Mau kita nyakene lho Piyong Bang. Lah kok ora enek saiki? Sampeyan niku pripun to Ndara Putri? Kudune lak ya kados mbak-mbake sampeyan niku.
Kedai nek adus teng Sendang niku sing ati-ati. Oh, sik. Kok piye lek Sik. Kalung sing ilang. Mas. Aku ki wedok kok Mas. Oh, sorry. Dandan opo? Mbun. Mban. Sik to, tak kok dadi mban. Mban iku kudune ya sanggulan. Lagi kok anu mban kok Korea kok. Iki mban apa sanju? Kok cah Kediri kae lho. Ya mban to. Dadi mban ya. Anane klambine iki. Enak iki tok lho, Pak. Mau lo tak gawe malah pakaiane Anoman. Bareng lho kok telu akhirnya tak walik lagi sedeng, Pak. Wis, ora apa-apa. Iki mban. Benang merah. Ceritane iki anu to, Pak. Mari adus. Ora ngenteni aku to, Pak. Biasa niki arek-arek iki sing bolot aku lho, Pak. Tak grosok iki. Kok ya mesti golek kesempatan. Lah ya padha wedoke iki lah ya anu momonganku. Wis biasa ning gone anu apa iki? Kadipaten yo biasa sing ngurusi aku kabeh. Ono Kadipaten Banjaranom. Heeh. Wis benang merah saiki. Oke. Iki mari adus, kelangan ditinggal balik karo Ngono, Pak. dulur-dulure. Siap. Yo. piye to? Piye iki piye, Mbak? Nek kok diseneni Romo. Aku kok lak diseneni Rama piye piye? Lah, bapak ora mungkin nyeneni. Tak le biyo mburi. Bapak sik nunggoni siwa kok, Nduk. Bapak sapa? Lah iki sing siji Romo ngene bapak. Sing bener sing ndi? Rama. Nah, Sampeyan iki piye lho jane ndak krungu pape kabeh ngomong Rama kok Bapak. ya nggih mboten ngaten anu Ndara Putri. Nek sing iki jeneng Iki Widowati. Widowati. Sing sampean sinten? Wido asih. Wido Asih. Wido Asih. Wido Sari. Wido Sari. Wido Ningsih. Wido Ningsih. Wido Arum. Wido Arum. Ah. Lah awakmu mban sapa? Widodo. Widodo lanang lho. Lah sing penting kan padha widone. Oh iya ya. Wedok ya nek Widodo Cahyana Putra kowe kabeh. Yo setengah lanang setengah wedok ya. Ya wis ora apa-apa. Padha widone. Nggih pun jenengan dipadosi riyin. Soale niki pun anu Wis suruh. Wis sore. ampun sonten nek mangke nek jenengan mboten ndang bali mangke ditukani kalian Rama. Ayo Mbak, ayo bisa. Lah aku pengen Mbak Yo. Mbak Yo aku melu Mbak Yo. Piye Mbak iki piye Mbak? Tenan wis. Pun jenengan ampun kuatir Ndara Putri. Menawi kalung jenengan ical mangke kula teleponke Damkar. Gak enek Mas. Kok iso ora enek damkar? Ben miru goleki ngono. Bah, ora enek jaman iki urung ana damkar. Lah terus jenengan pripun kedae menawi mangke kalung mboten kepanggih mangke didukani Rama lho Ndara Putri. Lah yo piye to Mbak? Aku ki yo bingung iki. Waduh. Pun kula padosi riyen, wau dengan aduse teng ndi to? Teng mriki wau. Yo ora enek lho. Bu, mboten anu ngertos kalung. Pokok engko lek enek sing iso nemokne kalungku, lek wedok bakal tak dadekne saudaraku, tapi lek lanang bakal tak dadekne bojoku piye, Mbak? Sik. Sampeyan niku wau muni napa? Sampeyan Kesaru praptaning Sang Joko Kendhil. saestu niku wau Ndara Putri. Iya piye, Mbak? Waduh. Lah kok jenengan kok nggih nekat to? Mboten dipadosi. Loh, sapa kae piye? Sapa kae? Sapa kae piye pan kok bentukane wajah kaya buta? Aku wedi. Ya kuwi kang aran Kalagondang. Kalagondang. Aibu. Mas. Satria lho. Ambine eyek ngene ambine eyek. Pak, jare macake apik Satria kok iso macake kaya ngono. Lah iya satria. Ambine eyek. Oh, dile. Nih. Klambi kok peyek lho.
Klambine elek, Pak. Oh iya iya. Atuh mau yo. Coba sing kene andi wiyit. Aku mau sing gawe sayembara. Oh ya mungkin. Kok iso ora mungkin? Napa gak kunci? Ayo ngerti to. Sapa sing kaya nyembaya mau? Akenano aku oko endil ala oko endil. Sinten? Oko endil. Oko endil. Kok cindil iki apa? Joko kendil. Lah yo ngono lho jelas. Mosok anggerane Wi capa wi? Wi capa? Wi atus-atus endang ini. Boleh kimen diri kepada jilai beda be. Pak, kadalang. Dalam. Omongannya gak jelas blas lho, Pak. Lek ngomong mbok sing jelas dirungokno penonton iki lho. Iki itone ono wi lang, itone ono wi. Oh mergo irunge Ketepet ayat. Jenengan mboten usah wedi Ndara Putri. kecepet Kak. Apa enek pemain kok kecepit karet iki lho. Oh konde yo iki. Oh konde. Menika Ndara Putri kula wau kelangan kalung. Elangan idun elangan. Kaleng cek kelangan. Oi. Nyanyi apa? Ora apa-apa. Oh konde lepas. Sampean terus ning kene iki arep nyapa? Aku Arep nggodhok bendaraku. ora godo, aku mau ungu, enek te ngomong, alunge ilang. Apa-apa sing iso nemokne itu ape anta. Lah iya to, mau Ndara Putriku kan gawe sayembara. I. Sapa ae sing nemokno kalungku, nek wedok tak dadekno dulur Sinara Wedi, nek lanang tak ndase. Kan awakmu krungu to? Lah iya. Hebat iki, Mau hebat gak iki. ngomong ngono to? Itu Iya, nek aku gak ngomong ngono nek anang ape dipe abi. Ora, lek lanang arepe tak dadekne guling. Loh, ane abi. Iyo. Rabi didadakne bojo. Bojo. Dadakne guling. Lah terus awakmu kok iso teko ning kene moro-moro teko arep melu sayembara? Aku sing nemu ala aku sing nemu ala aku sing nemu. Ora mungkin. Nek potongan kaya ngono ki nemu kalungin bendaraku ora. Ceko! mungkin. Aja omen we. Kowe mesti ngaku-ngaku we. Lah iya. Oh, itu. Ben kuwi wae, kok piye iki moh aku? Iki aku cek nemu ayunge. Iki sawahmu sing nemu tenan. Iya. Deleng isik. Disate pinten, Pak? Ayo aku nama deh. Aku sing nemu ayunge berarti kowe lepalu aku, kowe aku Aku lagi. mah, mukane kaya buta aku mah. Sik, kuwi kalunge tenan apa ora? Kowe- Biar dicek dhisik. Kowe iso iki kali haji. Kowe wis ado ngaji. Apa? Ado ngaji. Haji sapa? Haji. Haji. Anjing ya apa toh? Janji ngoh. Sampeyan wis janji gawe sayembara. Sampeyan ya ora oleh selak karo ngendikane Joko Ndil. Ndil. Ya wis lek ngono. Aku abi. Sampeyan rupane kaya ngono kuwi terus apa? Kowe aku abi kowe. Lah kok dioperasi plastik pra yo kena. Lah lho iku nek dioperasi plastik Indomaret kene gak blentong biru. Yo kita ayekne bapakku. Ya. Iki tenan, jajal sampeyan. Ih, Mbak Pung, dhisik, lah. Ndara. Iya iki. Aduh. Alikane lo atel. Napa menalikane bareng. Ayo, aku ning omahmu, aku abi. Ning ya rupamu kaya ngono kuwi. Ora iso wis kadung haji, omong apa diri tutul yuti. Sampeyan terus pripun Ndara Putri apa ya ikhlas nampa si Joko Kendil dadi bojo sampeyan?
Ya sakjane iki aku ya ora ikhlas lho Piyungban, tapi ya pineh aku ya wis kadung janji. Obat iki, obat iki. Joko Kendhil. Apa? Nek pancene awakmu tresno seneng tenan karo Ndara putriku. Omongmu apa? Kowe pengen nglamar rono, kowe duwe wong tuwa apa ora? Enek. Enek. Lho kudu ya enek restu wong tuamu nek kowe mara-mara rono. Ibuku jenenge ning apa? Apa aku jenenge Pak Suyatno? Pak Suyatno sapa? Apam? Satpam. Mosok kowe anake Pak Suyatno. Lah rupane koyo ngono. Ayatno ya. Saiki celuk sik wong tuamu. Mbak Prapto, simbakipun Joko Kendhil. aku halo. Ora apa-apa. Anakku Joko melarat. Kendil. Iki obat iki. Kendil hayat. Melarat. Kleru. Joko budaya Jawa. Joko Kendhil kok Joko melarat iki lagu. Ya sepurane Pak Dalang kan. Mbak Ana apa le celuk-celuk mboke ae. aku ayo iya bekne iki obat iki Mas. karo kacau Masa sampeyan saono omongane ngono kabeh, Mas? iya Kacung, Eh, Mbak. sampeyan iki omongane biasa. Nyapa kok katut ngono iki lho. Karo sapa Kowe iki nyapa? Anake kan batine nyambung. Mboke, yo kenal no. Aku calon mantumu, Mbok. aja kok Apa iki? Batam. Jangan pegangan dulu, jangan pegangan dulu, kalau mau, aduh berkenalan. Karo sapa le? Jangan tengok lune. Mbak, wi alon ojoku, wi. Sik. Iku calon bojomu. Wi, Gak ndelok raimu koyo ngono. Mbokmu lho ngomong dhewe. aimu dewe. Wi lemah loh aku lem. Gelem. Nduk, Tanya aja, tanya. Iki jelas ning omah kacamu sak omah kaca riben kabeh jelas. Ora ngoco iki Ndara Putra ki ayu kok. Nduk, Cahayu. Nggih. Sampean apa gelem karo anakku? Piye ya? Sakjane Ndara aku Putri. ya emoh. Ampun dijawab biyen nggih. Monggo kondur wonten ing Kadipaten. Abi saiki. Lho. Rabi yo rabi. Ning sampeyan ki nglamar ning Kadipaten kono nembung karo ramane Ndara Putri. Oh, duwe bapak. Ya, Iki ngono duwe wong tuwa. Tuh, tahu. bapak iki Pak Suyatno. Lho, oto. Iki ceritane Widawati karo Mbak mulih Mulih. Oke, terus? Terus Joko Kendhil karo mboke. Wah, kita berpesta. Asik. Ngarep pesta iki lho sapa? Loh, kan nglamar iku. Yo nglamar yo anu mara ning Kadipaten ngono nggawa Adipaten apa? Kadipaten Pudak Tegal. Abul. Banjaranom. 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 Ora. Sebelahe Pudak Tegal. Wes, Ora ulis ya. saiki Mban karo Widawati mulih sik. Ndara Putri monggo kula dereki kondur wonten ing Kadipaten mangke matur kalih Rama. Monggo Ndara Putri. Tunggu aku. Kene Tunggu aku. Tunggu aku.
asli toh. Aine. Iya si anakku. Mbok. Atu udu telono ning acelano. Awakmu njaluk tak lamarno karo Ndara Putri kuwi mau. Iyut. Saiki Iki itu iku uyat, itu cekoya. saiki Aku amalno ning ngono mboke. ora masalah tak lamarno. Ayo, Ayo ini guliku ini. Budal kelamar ing Banjar Anom. ayo le pancen karepku ngelamar ayo tak terno ya le. Mbok, Apa? dalane ndi? Ana apa le? Enek tetelum. Ono apa? Enek tetelum. Apa nek? Li, alamatnya orang tak wenehi itu sampean. Belum. Oke, sampean saka sekolah SMK. SMA iya Raden Paku ki rono. Terus ki nek bunderan sampean rono, terus belok kanan. Terus nganane tekan Mas. Ku apeh iki wong intine. Jangan iso wakil. Yo! Ngajarosaken wonten ing Kadipaten Banjar Anom Memonggang Lampahira. Kakang Patih. Adipati ki sing gagah. Ngono. Berarti sing gagah. Sing gagah. Sing gagah. Piye? Kuwi Adipati apa warok? Sak Berwibawa. ya enek yo kuriki lho Pak Dalang. Nggih. Sing berwibawa Adipati. Nggih. Kacang Patih. Apa? Apa nah? Kakang, Aku ngomong apa? Kacang. Jaluk. Kono, lungguh sing prayoga. Duduk sama rendah, berdiri sama ngadeg. Kono. Lungguh sing prayoga, Kakang. napane? Duduk sama rendah, berdiri sama ngadeg. Nun sewu, Dalam, nggih. telat tau ngeban, Pak. Ya ampun, bareng ngeban. Si, Oh alah, kok telat sampean mau ngeban berarti? ngapunten lho, Ndoro Adipati. Ngeban yang timban. Sama Lea mriki mawon. Hi, sama siapa kamu? Lea. Nyapa goban. Adipati. Kakang Patih. Kono lungguh sing prayoga. Oh alah. Kuwi lho. Kono Kakang. Kang Patih. Kakang Patih. Kakang Patih. Aduh, Kasat. lagi krasa. Oh, masa Jenengan niku nek omongan kalih kula pun sing kuping niki. kudune Niki sing niki normal. Kakang Patih. Dalem Padha becik tekamu Kakang Patih. nun Padha becik tekamu Kakang Patih. alhamdulillah kula dumugi wonten mriki wonten ngarsa panjenengan tansah
mundi jejimat saking sampean idi palelah saking sampean dalem kula tansah sehat wal afiat boten wonten alangan setunggal punapa-punapa saengga kula saged sowan wonten ing kadipaten menika awit kula sadereng-derengipun kedawan napane kedawan oh Kakang Patih duduk ya anakku Wido Sari Wido Ningsih Wido Ningtyas Widowati karo Mbak Widodo Nggih Kanjeng Adipati Nggih, dawuh katimbalan Rama. jam berapa ini kok baru pulang kamu dari mana saja Barusan mandi. Mandi di kali tadi. Pak, iya toh ketoprak kok basane sing apik ngono lho, sing ngetopraki. piye Tak contoni. Pak. mojak Lah ana wonge yo kuwi lho. lah iya Ngene lho. Delengen. nggih nggih wah apik tenan iya Urung. Kakang Patih. Nyapa kowe? Kowe iki nyapa dulu. Kuwi gone dalang. aku lho benane kupaku piye Pak Wasno. ya Opo padha becik satekamu Kakang Patih? becik becik Jim, kula operi riyin sing mriki tak pindahi mriki. Nah, koyo handset rasanya wis urung. Nah, ngeten kan Opo yo padha becik satekamu Kakang Patih? awit saking palilah sampean kula tansah becik ing dinten punika sinuwun Ora usah melok guyu. Ngono lho, Gop. iki lho apik dadi sampeyan bupatine Kakang Patih wonten dawuh sinuwun. padha becik rasa kamu Nggih. ora nggih iki ngapa lho Aja cepet-cepet. sasirku sing muni apa kok kowe duduk dalang hodeng ae ngomong ae iki rong wayahe cangikan Iki kraton sida apa ora? sira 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 Timbangane tak bubarne lho. sira Kene lungguh ngenteni kesel ya. nggih nggih para putriku Dawuh. Nggih, dawuh Rama. Aku nek kadung krungu ngene iki lho. kowe mau mari tekan ngendi nduk Nembe sirah. Sendang Rama. adus ning sendang Nggih. karo siluman ogo-ogo Dia anu mlaku tadi Rama. lah iwak atas. Rama. dalang Kula piye badhe matur. Hah. Niki wau kalong saking jenengan wae nika lho. Widowati nika calon sing regine 5 miliar nika lho. Sama batu giyoke nika lho Rama. Ical. Mosok film CEO iki. Batu giyok 5 kalung miliar. Kalung ndi to sing 5M iki lho sing ndi? Niku lho. Batu giyoke Lah kok tukune ning pasar ringin anom kono 5M lho. Nggih, ngapunten. Adipati Ngapunten Gusti. Le, kudune lek iki ngomong ilang kowe kaget. Apa? Ilang terus kene muni gamelan tumbak datang to iya. ngono lho. baleni Ngono lho. baleni Kalau Muni aku dadak. Ayo. Kalau Widowati ical Rama. apa Tunggak Bah. api lho iki Pak api sumpah api lho Pak Ya gone kok kabeh iki. wayang Heeh. manute karo dalang semono uga pengrawit musik munite karo dalang manute Maksudnya sing muni gamelane, muni bareng ngono lho. apa langsung muni bareng Muni bareng. iya Itu dalang sambel. muni bareng ya Muni bareng. iya piye Kalau Widowati ical Rama. apa Angel. ndak maksudnya ditabur dreng ngoten niku. sesuk aja nggawa yoga iki lho Gawa MP3 ya. penak nggawa yoga sendengenane lho sing ngethuk kliru-kliru ae Heh. Goblok kuwi aku kuwi. iya to Nduk sing ilange sapa Niki Widowati. iso nata
Iso nonton bendaramu ra kowe? Kalau kok sampai diilangne. Boten. Nyuwun pangapunten Gusti Adipati. Piye? Nika wau Ndara Putri nika pas slulup wonten Sendang. Lajeng medal siluman bajul putih. Akhire kula tulungi, kula nyemplung, kula tukaran kalian siluman bajul putih. Sak banjure kowe tukaran karo siluman bajul. Kalung dibetong minggat. Karo sapa? Kalian Susana. Iso ceritane ra ngono. ceritanya piye to? Amit, amit, amit. Boten, boten. Iki lho, kalung lak yo sampe Oh, niki lho, Mas. Kalungnya lho boten ical, Mas. rada geser ono enek tamu geser. Loh. Ple nyapa ple. Kae, opo kae? Nuwun sewu Kanjeng Nek tak Ayatnya lali ya. monggo ngandhap. Mas. Mboten nekani badut Indomaret, Mas. Adat Indo ayat. Nuwun sewu. Dalika. Monggo. Wonten tamu. Sik, sapa kuwi mengko? Iki apa iki? Jaya kuwi. Ban gaya apa, Ban? Iki tamu apa murid? Lah niki kadipaten iki nek ketekan tamu iki mesti dikai meja, absen, terus mulai. Masa mulai mrene iki. Uwun Ibu. Nggih. Apa nek Sak Uwun Ibu. Oh, dal temu. sik. Piye? Uwun Ibu. Ewu to apa? Uwun Ibu. Enek oti. Roti. Sampeyan sinten, Mbak? kula nuwun sewu Kanjeng Adipati, kula mbokipun Joko Kendil. Oh. Niki anak kula. Tamu monggo jenengan pinarak riyen. Nggih. Iki anake sampean. Nggih. Tadi mriki anu Adipati. Kanjeng Adipati. Untuk regua siap? Ya. Regupnya juga siap? Siap. Pertanyaan pertama. 1 ditambah 1 berapa? 2. Min 5. Loh, Artikulasi tidak jelas. Apa kuwi? Kuis, Pak. Wis gundule kuwi. Benang merah. J, ngapunten. Wis cap oyas. Iki anake sampean. niki uga kula Kanjeng Adipati. Jenenge Joko Kendil. Lele. Apa lut? Niki Joko Apa Kendil. welut? Iku elo aku lele. Elene mene atile sepilo. Lah kowe nyelaku melute semene capku sepira. Asik. Mboke Joko Kendil. Nggih Kanjeng Adipati. Sampeyan rene nyapa, Mbak? Apa arep sumbangan? Ih, belum au. Aku belum au. Apa arep ngajone proposal? Ndak itu. Apa arep ngamar sekolah? Apa kuwi jenenge daftarnya anak sekolah terus megawe ning sekolahan kene? Ning Kadipaten. Lah terus Niku pancen saomah ngaten sedaya niku. apa ngene iki? Sewu Kanjeng Adipati. Nuwun pangapunten. Madura, Dek. Lambene nak apane iki, Mbak? Pados ponten. Niku ngajeng terus belok kiri. Abang hutan. Aku ini. Bau obat. Iki Kadipaten kok reken terminal dhuwur. Bau Ramadu, Dek. Iya. Nuwun pangapunten Kanjeng Adipati. Iki. Mbok menawi kula kliru. Kula ngriki badhe. Mbak. Uyunan ingkong. Turunan apa? Ingkong. Iki hingkong ya apa? Kingkong. Nah, hingkong. Wih. Atu ini apa amal? Badhe nglamaraken anak kula Kanjeng Adipati. Oh, sing arep kerja iki. Sik, Lamar kerja ning Kadipaten kene. Kok kerja pripun to, Pati? Kamarmu. sik to. Ngelamar putrinipun panjenengan badhe Arepe nglamar. Maksudnya lamar
wong wedok. Iki lho nek dipateni mawon. Sinten? Ya apa? Lha ana sampe tak pateni. Ya ibu ayu. Sabar kok. Ampun konten to, Mbak. Nyangu. Aku ini apa amal anak-anak. Sik. Sampeyan arep nglamar. Nglamar anakku sing ndi? Ala hiji ya. Anakku nek 1 2 3 4 5. Lah 5. Ala hiji. Ora ngono pawakane sampean iki desa lho. Ampun. Dandanane kaya ngono kok arep nglamar putrane bupati kamangka ayu-ayu kabeh. Oh ya. Kok wani begaji kan ning kene Kowe ya aja. Omong ya unggu. Kowe kowe aja ngadeg nemen-nemen Iki Gusti Patih lho, iki Gusti Patih kok iso Ate iyi. Lho. Joko Kendil. Apa? Munge gawe sesuk ae. Nduk, anakku Widosari. Dalam Rama. Iki ana panglamare Joko Kendil coba wangsulana. Jajal maju monggo Ndara Putri. diwangsuli ben lega atine. Enggak mau ya, Ma. Jiek. Malah ketularan iki piye iki? Anakmu embot. Jiek. Wajahnya kayak semangka bucuk. Ya Del ya, awake embot. Obat. Pripun? Sampeyan mboten purun. Pen nek nyaman niku zizi. Piye? Zizi, Mas. Lek nyawa iki piye? Ampun ngoten to Ndara Putri panjenengan kok ngenyek yoga kula niku pripun to, Ndil? Oh apa? Mulya mesti. Iu, kita uyung. Widaning se. Ana jawaban kuwi. Aku sebel nyawa ini dan Pripun? Wangsulana enek panglamare Joko Kendil. Niki badhe nglamar kula. Aja, Bu. Kok raine ki diesel lho, Bu. Rama mah aku mah ora sira ora sedel iki lho gambarmu mah ndak seti. Dinyek kapok kowe. Oh lah apa? Udu uwi. Mulih. Ora sirok, ora wajan, ora sotil. Ora melok, ora dolan, ora kirim. Iki lho gambarmu. Balik. Sorry kleru. Balik. Obat. Pemainnya obat kabeh, pemainnya obat. Putrine jenengan wonten pinten tesih dereng sedaya lho. Uyung. Enek 5. Mosok iki kabeh. Nggih. Apa itu? Monggo didangu ingkang anu lintune Ndara Adipati monggo. Widayu. Wangsul putrane sampean niku kathah lho. Apa? Aku mau dilamar kamu. Aku lo ayu. Apa aku mau? Omong ngono aku bendino senam omong. Aku betul senam bodiku apik. Lah, Udu uwi. Ya wis aku yo mah Awo. ora apa-apa anjay. Nduk. Widolita. Kanjeng Adipati. Iki kembarane Hengki. Ini apa? Kok itu? Widolita. Kamu gak mau, Roma gak mau. Kayam. Gak mau. Udu iki. Gak mau wajahnya kayak walang sangit. Gak mau. Gak gelem. Ma, Yo wis kulo. Mulya. yang itu. Iki sik cilik, Mas. Obat iki. Sik cilik, Mas. Nggih dipun dangu rumiyin Kanjeng Adipati. Angunen. Nduk, Nggih Rama. Widowati vanila eksekusi. Pun to mboten usah mesti mboten purun padha karo liyane. Iki enek panglamare Joko Kendil nglamar dirimu. Nggih. Iki piye? Pangapunten Rama, lamaranipun Joko Kendil kula tampi. Aku ditampa. Hei, ditampa. Hiho. Laren. Gak kuping pirang ngene. Pripun to? Aku lolone. Pecicilan. Aku lolone. Dipun dangu pindah malih. Piye, Nduk? Nggih Rama, lamaranipun Joko Kendil kula tampi. Aku ditampa. Laren. Kupinge ra ngene. Kupinge ora ngene. Kuping kok bosok kabeh. Piye, Nduk? Piye? Lamarane tak tampa Rama. Piye? Leret. So mandek ora? Ya cari tali Mas. Benang merah. Wis joget karepe dhewe. Ali. Sampeyan iki adipati. Iya. Sing berwibawa melok-melok joget. Benang merah. Nduk, Nggih. iki panglamarane Joko Kendil piye? Kula tampa Rama. Eh,
ngisor Mas. Walah, penonton rusuh nih, penonton rusuh. Aku diompo. Aku lak wis diompo. Aku au. Apa? Au. Sampeyan nek omong sing jelas lho, Mas. Kuwi gak penak lho dirungokne. Lah apa anakku Lah piye apa? Jaluk, Jaluk. Nduk, Widawati, Nggih Rama. kowe tenan seneng karo Joko Kendil. Nggih. Mati aku. Lah rupane kaya Pangapunten nggih Rama. Mengke kan saged dioperasi plastik. Joko Kendil, nih. Joko Kendil, iki rene ngene ya. Panglamarmu wis ditampa karo anakku. Aku yo seneng karo awakmu. Iki rene kowe wis oleh jodone. Iki mung gara-gara cinta lokasi. Aku cinta vokasi Heeh. neng SMK ini. SMK kene. Uga-uga acalakat cinta kalau SMK gini abeh. SMK kene Raden Paku tambah maju. Amin. Raden Paku SMK MAMTS kabeh wae murite muga-muga juara kabeh. Aku jauh aja kene nyanyi karo aku. Kok dicepot kok wis bar-bar. Oh iya. Aku jaluk nyanyi karo aku. Nyanyi. Oh iya, apa yo malah. Iki Joko Kendele badar ganteng lho jane. Sesok nek lah ditanggap neh. Sesuk lek ditanggap. Aliane izin kok, Mas. Kiri. Wah ngerti ngono mau aku sing dadi maliane ganteng. Mohon Ayo adik Sini, adik sini adik naik. penonton Cantik. jangan pulang dulu ya. Ini ada murid dari sini. Ya. Sini Dek, sini. Sini. Cek. Sayang. Oke. Ya. Sini. Nama, Aku diompo. saya tanya dulu ya. Iya. Namanya siapa Mbak? Widodarman. Itu Iki wis ora wido-wido iki. Namanya siapa? Itu Langsung bunyi kok, bunyi langsung. bunyi. Tut bunyi hujan di atas genting. Namanya Eva Rama. Eva. Ya kelas berapa? Kelas 10 TKJ Rama. Wah. TKJ ya. Siap, Sama-sama siap. ini ya, ini juga. Ini jurusan SKJ. Iya. TKJ. Nama? Firda. Kelas berapa? Kelas 12. Oh 12 yang tadi ya. Jurusannya apa? Kita? IPA. IPA. Kamu apa? IPS. Ya. Kamu? Bung Rasi. Jurusan ini sekolah iki lho. Mau nyanyi ya? Coba aku nyanyi minta satu nada kakak. Satu nada. Oke, agak maju. Ambilkan ulai. Untuk kuwi. Nyapa kok kuwi neh. Pergi pulang. Ayo Mbak Eva lagunya dicoba dikit dulu. Coba dikit ya, dikit. Nadanya Mas, nadanya. Lagunya apa? Judulnya apa kakak? Adik, wah kakak. Iya. Lagunya apa? Habis gelap akan terbit terang. Oh, alah iya ya. Apa gue? Ngerti. Judulnya Bang Haji Roma Irama ya? Udu. Lah sing ndi? Nggih. Iya toh? Iya. Lah, Oh iya, iso. Coba. hidup itu liku-liku. Duduk Udu kuwi. ngawur. Bukan. Agak ke depan. Agak ke depan. Tidak. Sendiri-sendiri. Ini sendiri nyanyi sendiri dulu. Coba. Nyanyi aja, nyanyi Dikit biar dulu, dikit. dikit contohnya dulu. Semua hidup di dalamnya akan kembali ujian. Hanya yang satu datang yang lainnya. Begitulah tiada putusnya. Oh iya enak suaranya. Iya Mas. Suaranya enak. Lagu yang duet karo awakmu jajal duet. Duet apa? Bisa. Alah, sembarang. Atau lagu lain bisa? Anu Mbak Eva bisa mungkin lagu lainnya? Lagu apa? Lagu duet? Apa? Mungkin lagu pertemuan, kerinduan. Pertemuan nadane. Allah batang. Aku kan pantes sak kelas karo gitu Mbak Sin nom. Pertemuan yang ku impikan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan
hayalan. Kak Eva, bisa lagunya? Nggak bisa? 0. Bisa mas? Alah aku Iki apa to? 100. Wis ora cerdas cermat, gak cerdas cermat. Nah bingung nggak iso, Rindu. Mas. Oh pertemuan Oh dua. pertemuan 2. Oke tadi Tak separuh ya, separuh. Tak jajal separuh pertemuan juga. 2. Pertemuan dua. Pertemuan jadi. Mas, nah masuk angin yang bunyi loh mas. Coba. Ayo, adik Eva. Coba, ayo. Dan tidak. Gue separuh ya. Oke. Yuk. Sama habis ini Ditemani. untuk guru-guru yang mau foto habis ini kita bisa di atas panggung. Yo, foto. Asik. Awas. Yo. Terima kasih. Terima kasih adik Eva. Persiapan yang foto-foto guru-guru dan Bapak anggota guru. OSIS Dan juga anggota SMK OSIS. mau foto mau langsung masuk ke depan. Sini deh. Bisa langsung ke depan. Sama-sama nunggu. Kita foto Ibu-ibu bareng. suruh naik ke depan aja. Oke. Persiapan untuk sini. ibu guru Sini, dan Dek. anggota OSIS. Nadanya Anggota pakai OSIS. apa? Kalau kamu lagunya nadanya pakai apa? Adanya Lagunya apa? Jogja Istimewa. Oh. Mangan tempe. Saur deh. Mangan Ayo, tempe. adik Firda. Mangan tempe rasane Monggo. mangan rebus Sate. Sini Bapak. Anane. Kene deh. Sing penting ro kowe. Yo. Ngombe tahu asale kaya ngombe susu. Kita foto bareng-bareng ya. Adik sudah. Kita foto bareng-bareng dulu. Dari sana hitungan 1 sampai 2000. Kakean. Kakean. 1 sampai 3. Siap. Begini aja kok kayak gini aja. Oke, ayo ditata. Kowe siji rai. Aku bangga karo kowe. Kowe jan istimewa. Tepuk tangan yang mana? SMK. Luar biasa. Satu lagi. Lagunya bro. 3, 2, 1 ayo. Bareng-bareng masih bersama guru-guru dan anggota OSIS SMK yang mau foto. Ngomong apa sih? Gak kenal. Tolong jogetnya yang tertib, jangan tawuran anak-anak ya. Oh iya. Guyon mata. Argo. Mau Bapak. Kita goyang dulu. Yo. Oke, terima kasih. Doni guys, dumateng sagung para bapak ibu, para warga sedaya. Ana bangsa mantelan mekaten yen kula saged dan saking guyon matur kak percil sinyas kepalan suwan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wiwitan ngantos buka salat bapak wonten kalamatan. Kawula saged nyuwun agung ing sesamudra panggih sami dumateng panjenengan sedaya. Ingkang kalenggahan kawula aturaken sugeng dalu sugeng wisahan, sugeng pinanggih sanes wedal kanthi asusanti. Sak bejo-bejane kang lali sing bejo kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.